jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngoro. Ila dalah. Nganti kaget penggali ingsun durung nganti tutup nggonku nampa pangendikaning Sang Tapa Begawan Durna lah kok dadi iki ana wujuding kawula cilik ingkang sowan ana ing negara ing Sila Bentar. Mongko ndareng ndak waspadake, ndak tiling-tilingke. Iki kok kaya tau ngerti nadyan mung ana gambar-gambar sing sok diumbulke cah cilik-cilik kae. Nek ora kleru apa iki ingkang arane Petruk ngono kae apa piye? Nuwun amit pasang Kalimantabe tinebene iki lho dene Demawaing Tawang Towang. Sinuwun. Leres menapa ing dados pangendika paduka kula menika abdi Petruk Kanthong Bolong. Lah dalah jagat Dewa Bathara. Wela. Disawang pasuryane wae wis gawe seneng. Ing atase ana pawongan kok awake sarwa dawa. Nggih wonten sing cendhek. Iya, Petruk Rarja Sapraptamu. Tansah pinangan ing kawidadan ing sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Nyuwun pangapunten kula badhe nyuwun priksa menapa leres menika ingkang winastan negari ing Sila Bentar. Awit kula dumugi wonten ing mergi ageng menika wonten gepura lajeng wonten tulisanipun Anda memasuki wilayah Sila Bentar. Napa leres? Iya iki negara ing Sila Bentar Petruk. Wah, lah nah ngaten nggen kula ketayalan kekalangan Malaya persasat ngubengi jagat. Menika mboten sisip anggen kula ngabiyantara wonten sanipun menawi mboten klentu Sinuwun Prabu Asmaradewa. Iya, ingsun nalinduring Sila Bentar Prabu Asmaradewa. Hah, matur suwun, matur suwun. Sidane ya kecekel, anggere wong tak takoni mesti ora do ngerti, wong tak takoni mesti ora ngerti. Ya karang negaraku ki negara cilik, Petruk. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Cilik kali gedhe niku gumantung anggenipun ngasta bawat pemerintahan. Duwe negara gedhe ning nek kawulane pating slebar ora karu-karuan, kahanane rusak niku ya ora bakal apik. Ning duwe negara cilik, nek iso gawe tentrem para kawula wekasan mujudake kawula ingkang ayom-ayom tentrem kanane gemah ripah loh jinawi menika malah langkung prayogi. Iya bener pancen mengkono Petruk. Petruk kowe padha slamet sak praptamu Petruk. Lho menika kados wontenipun Begawan Durna. Heeh. Aku pepundhenmu ing Sangka Lima. Weh la wilujeng Mbah bekti kula punjuk. Tak tampa. Pangestuku tampanana ya Petruk. Lho nggih. Karo sapa kowe? Piyambak. Loh biasane ngejak Bagong lagi mboten cocok lahir batin kula karo Bagong. Perkarane apa sing jeneng kowe sedulur padha-padha anake Semar kok ora cocok? Mboten wonten perkara napa, wong ati niku ora iso diapusi, nek lagi ora cocok ya ora cocok, nek lagi cocok ya weh persasat ora iso genggang sarikma. Nek lagi ora cocok ya kula niku omongan wae moh. Oh ngono. Nggih. Ning ora ana apa-apa ta Petruk, mboten wonten apa-apa. Bagong ya slamet wae kakangmu Gareng ya slamet pangestunipun Penembahan wilujeng. Prayogakno nggonmu lungguh. Lho niki sampun boten kirang prayogi Penembahan. Petruk Kanthong Bolong Kula Rarja Sapraptamu. Wah ngendikane nek kaya ngene iki mesti sinuwun Mandura. Ya, aku bendaramu Mandura. Wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Ya tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Panakawan. Ana wigati apa dene jeneng sira ngabiyantara ning ngarsaning ingsun? Apa saka karep sira pribadi apa pancen diutus dening kepundhenmu Pandhawa? Sadèrèngipun kula matur kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul bidung teling rong klapa. Apunten tambah bilih wonten lupat kula anggen kula munjatur sa paduka Sang Nata. Ora dadi ngopo Petruk, matur sembah nuwun. Critanipun Petruk nika nadyan wujuding mung loro saudha telu saurupan ning nuwun sewu dalu menika kula dados piyayi. Lho. Dadi piyayi lire piye? Mergi sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Nek saka karep kula dhewe tetep Petruk niku dadi wong kere, tetep wong ora duwe, ya mung sak batur. Ning gandeng sing kongkon kula niku para her-her. Sing utusan kula menika para minulya. Ing atase Petruk menika mung kemanakawan kok dipercaya karo para her, para minulya.
niku tegese kula kecipratan derajat pangkating sing utusan kalih kula. Sing utusan sira sapa? Nalika semanten negari Ngamarta menika ngawontenaken parapatan agung. Dedrek rembak boten sanes kejawi namung badhe nglamar putra-putri negaring Sela Bentar atmajanipun Prabu Asmaradewa ingkang wangi Dewi Asmarawati. Nalika semanten sinten ingkang dipun dawuhi boten sami boten sami sagah krana sami dereng ngertos papanipun negaring Sela Bentar. Kula ya ming meneng mawon wing derajate Petruk. Lah kok dumadakan Sinuwun Prabu Darma Kusuma menika nuding kula Petruk tratap. Kula maju. Kowe sing seneng dolan, kowe sing seneng samba mrana-mrana golek ana negara Sela Bentar lamaran Dewi Asmarawati ngaten menika tanpa nganggo dipikir panjang. Kula tumunten budal. Lah kok jebul teng dalan kula niku ya bingung ora ngerti nggone kok mangkat kula niku. Bareng tekan dalan kula takon-takon terus dumugi wonten mriki menika. Mila sinuwun sowan kula menika dipun utus Punden Pandhawa badhe amboyong ingkang putra-putri wewangi Dewi Asmarawati badhe kula boyong wonten negari ing Ngamarta. Anakku bakal dikersake dening para Pandhawa. Nggih. Lho, lah sak banjure arep kanggo apa Petruk? Lho, dirabi. Ngoten. Sapa sing bakal dadi temanten lanang? Lah niki masih dalam musyawarah. Lho kusik. Wong nglamar wong wedok kok mantene durung cetha iki piye? Nglamar wong wedok kok mantene lanang durung cetha iki piye? Ah mriki wau ya dedrek mergo sapa sing arep didhawuhake kali Ndara Dewi Asmarawati. Nek Ndara Werkudara niku garwane wis 3. Wau ditari kali Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Apa kowe Werkudara? Wah. Wegah. Kesel ngoten niku. Saya terus Ndara Janaka niku malah bojone ora iso ditung nang ndi-ndi eneng. Apa kowe Janaka? Ndara Janaka ya klecam-klecem. Raden Janaka wangsulane piye? Pengendikane piye? Menawi kula nderekke mawon Kaka Prabu, namung kula tak sumerep calon manten wedok. Kula selera menapa mboten? Raden Janaka ngendika kaya ngono. Nggih, ayo Kang. Nika niku karepe ya cocok karo atine, cocok karo rasane lagi dipek. Ayo angel. Iya. Lah ngono niku mboten wonten sing purun, terus Petruk didangu ning Ndara Puntadewa. Apa kowe truk ngoten niku karo mesem. Kula nggih ngerti nek Ndara Puntadewa niku gojek. Kula muni mboten kula niku arep sing nggo ragat apa nggo nyicil mendring bendina wae kangel ora jamak-jamak. Kok malah arep rabi meneh kurang gawean. Lah terus arep dirabekke karo sapa? Perkara niki mengke gampil. Ning sing jelas niku rawuhipun Ndara Asmarawati ingkang putra menika wonten negari Ngamarta tartemtu mangke mboten badhe dawuh wonten juranging kasangsaran ning badhe dawuh wonten juranging kabagyan. Lha saking menika Gandeng Petruk ingkang dipun utus samangke kepareng nggalih paduka Sinuwun Prabu Asmaradewa menggalihaken aturipun Petruk kaparingaken menapa mboten menika gumantung dhateng panjenengan. Menawi kaparingaken ngaturaken panuwun ingkang tanpa pawindhan nek mboten sebabe napa jarane napa Ndara-ndara kula Pandhawa menika mustikaning satriya. Sapa to sing ora tepung karo Ndara Pandhawa? Ya ing bab samubarange ning apike Ndara Pandhawa niku kondang perkara becik lan kelakuane sing apik. Mboten kok kondang perkara ala mboten. Dados ingkang putra dipun wengku dening para Pandhawa menika mangke sami kemawon panjenengan Sinuwun Prabu menika pikantuk kanugrahan. Krana pikantuk mantu salah setunggiling peranganipun Pandhawa pepunden kula Pandhawa. Iya Petruk iya. Dos pundi kula namung kantun nengga paringaken dhateng kula menapa mboten kula namung nengga Sinuwun Prabu Asmaradewa. Menawi mboten nawa sampeyan panjenengan mboten welas kalih kula. Monggo kula dipun kanteni Purbawasesa. Petruk, kowe tak kongkon ora entuk gawe bali tekan negara Ngamarta tak tugel gulumu. Barataya. Napa mboten rekoso? Kula niku wis mangkat blas ora disangoni. Tekan riki mengke ora entuk gawe mulih.
tekan negara Ngamarta takoni Sunan Prabu Darmakusuma piye Petruk entuk gawe apa ora. Mboten sinuwun, Werkudara idaken cengele Petruk. Nyet. Kilat kula melet teleler modar. Panjenengan ora welas kali kula ya welas karo anak bojo kula, anak kula isih cilik-cilik, bojo kula isih cilik-cilik. Anu apa? Apa bojo kula Iki nek omong sembrono, kula niku kula sembrono ta omong tembung niku sakarep kula. Iya Petruk nggih. Lah nyuwun ngapunten. Bojo kula ya bar-babaran nganti kula mati mergo kula ora entuk gawe napa mboten rekoso. Petruk wonten dawuh kepiye nggonku bakal paring pangandikan kelawan jeneng para. Sebabe ewu kaya penggalihku. Jalaranipun kowe ngerti Sang Tapa Begawan Durna rawuh mrene sekalian kelawan Nalindring Mandura uga ngayunake anakku Asmarawati. Weh. Niki iya. Nglamar Dewi Asmarawati? Iya, pancen mengkono. Ajeng didhawuhke kalih anak Ngastina, putra Ngastina ya kuwi Raden Lesmana Mandra Kumara Petruk. Mangkiriyen sabar. Mangane sampean mengke kewirangan kula aturi sabar. Sabar piye? Mergi panjenengan nek terus paring pangandikan mergo kula mung derajate ngaceplik niki piyayi-piyayi terus panjenengan ngebutke piyayi maringaken ke putra dhateng Begawan Durna kula nuwun sewu lho sinuwun, kula nuwun sewu. Sing jeneng wong tuwa niku pengin anake seneng. Sing jeneng wong tuwa niku pengin anake mulya, lahir lan batine. Lah iya, mesine kaya ngono. Oh nggih. Ning mboten nonton sing jeneng wong tuwa kok nyengsarake anake niku mboten nonton. 1001 wong tuwa sing tegel weruh anake sengsara, luwe-luwe weruh anake urip ing kebak kasangsaran menika mboten badhe wonten. Klebu aku pengen anakku kuwi seneng lahir lan batine. Lah, nek putra panjenengan kepengin seneng lahir lan batine, mang paringke kura. Dhawuh kalih piranganipun para Pandhawa salah setunggal. Yen panjenengan menika maringke ingkang putra menika kalian Begawan Durna, wah cilaka. Lho kok cilaka tegese? Sampeyan pun tau ngerti Lesmana napa dereng? Lesmana Mandra Kumara putra Nalindra Ngastina. Nek jenenge aku wis ngerti, ning nuwun sewu, pasuryane aku durung ngerti. Nek pasuryane ya lumayan. Dedeg piadeg ya entuk, nuwun sewu rupa ya entuk. Ning nuwun sewu uteke. Lho, kusik. Kok nggonmu kasar uteke? Uteke Lesmana piye? Piye? Nile, lho tegese piye? Nuwun sewu. Kula nek rada maju ndak mireng kalih sing do kawegan nggih. Iya. Rada kentir. Apa? Lesmana ndamu sentir. Waduh cilaka iki. Rada majeng mulih nggih, rada maju. Iya. Rada kentir. Pekok. Ampun suruh pekok. Nggih. Sama nek prisa mesti malah kemekelen. Anak ratu kok saben dina melu parkir ning pasar niku nek mboten lumang mboten. Nganggo rompi terusane parkir ngono. Prit. Ngoten niku Lesmana niku. Mongko nek bengi nyuluh kodhok. Lah. Niku kula kerep. Lho kok kowe ngerti? Lah kula kerep ngancani kok. Nek ora ndek kanca mesti ngebel kula. Petruk aku kancane nyuluh kodhok. Kula niku ya seneng mawon wong kula ngancani nyuluh kodhok niku ya dikai dhuwit, dinai Brana Picis. Lah kula niku wong ora duwe dikai Brana Picis ya manut wae nek didhawuhi kok ya. Lah napa sampeyan ajeng ikhlas? Napa sampeyan ajeng seneng? Putra panjenengan sing kondang ayu nganti jagat kebrebeken kok mung dipek karo wong pekok. Nuwun sewu lho niki. Kok mung dipek karo wong kenthir. Ya bener. Brana Picis pirang-pirang, derajat pangkat pirang-pirang. Ning apa wong kabagyaning batin menika mung cukup diwenehi derajat pangkat, diwenehi Brana Picis. Mboten. Kabagyaning batin menika nadan kekurangan derajat pangkat, kekurangan Brana Picis, ning nek uripe seneng, uripe kepenak, tresnan tintresnanan, sih sinian, niku bakal uripe kepenak. Arep mung sarwa cukup. Ning arep kebyukan Brana Picis, derajat pangkat dhuwure sondho langit. Nek ming gerus teng ati lho pripun
Monggo Lesmana niku pedhak dina wah nika pancen anak ratu ning saking sugihe terus ming ngentek-entekke dhuwit kok. Wong wedok niku diklumpukke teng kasatriyane. Terus nyetel niku dosa. Terus do ngomben-ombenan teler. Terus wah wis kaya ngoten niku kula niku ya sok melu soalé. Angge kok dienggo refreshing ning pisan pindho. Nglumpuk wong wedoke banget terus meja kursi disingkirke nyetel tip. Kita budel. Wonten nika wong nganti wis napa kaya nganti ku. Napa panjenengan ajeng rumangsa anak sampean seneng. Napa kaya ajeng rumangsa anak sampean bahagia? Mboten. Anak sampean malah kaya tiba teng jurange kasangsaran. Nek dipadak-padakke, nek ditanding-tandingke ngudumeh anak ratu, nanding-nandingke putra sampeyan dipenggalih sinuwun. Tinggal panjenengan mangke getun timba buri sego. Aduh. Walik leh ku omong ki mau. Sego wis dadi jenang ora bakal pulih dadi sego meneh panjenengan getun ming timba buri ora iso nulungi anak sampeyan. Nek sampeyan maring kalian Petruk durung cetha mantene lanang ning nuwun sewu manten lanang waras kabeh tur ya manten lanang bagus kabeh tumindake apik kabeh. Nek sampeyan maring kiteng Ndara Lesmana wah sampun padha karo sampeyan wong tuwa sing nglebokke anak sampeyan teng neraka jahanam niku yakin niku. Gondok bleguduk suau gembol sumolole sumorante hawela manuswaning jajalanan Petruk kantong bolong menungso ming batur gedibal 17 wong elek nyolong mripat kowe iki ming kere kowe iki ming panakawane kok ucap mundur wili kaya grojogan nyerwetek kaya betes sepun bapak Tegalan. Apa mbok kira Begawan Durna ora krungu? Apa mbok kira Begawan Durna ora ngerti apa sing tok kandhake? Mireng to, Mbah. Krungu areng apa? Wong nggih nyuwun ngapunten. Ora ana pangapura kanggo kowe. Wis ora ana pangapura kanggo kowe, sapenakmu dhewe. Kowe ngias karo putra Ngastina, putu Lesmana Mandrakumara, tok senggo Lesmana ki wong edan, tok senggo Lesmana ki wong kentir. Apa ora? Nuwun sewu. Lah apa ora? Lho, heeh kae dudu perkaramu. Ya pancen Lesmana ki kurang saon, pancen bener. Nek ora rasa dikandak-kandake ning kene. Wong nyatane Lesmana ki pengen rabi. Lah kok tok onceki elek Lesmana. Dimana anak Prabu Asmaradewa ora maringake Asmarawati marang negara Ngastina merga saka cangkemmu sing wis drangap-drangap tanpa aturan keparat kowe. Petruk ana kula. Waduh, dibut loro ya. Wonten dawuh. Kowe ngerti tatanan ora to? Kowe ngerti tatanan ora? Kowe iki wong tuwa apa bocah? Nek kowe wong tuwa mesti kowe nganggo aturan. Lemu omong nganggo aturan. Aja waton omong, ning ngomong nganggo waton. Sapenamu dhewe, kowe ngias karo Lesmana Mandrakumara. Baladewa iki dadi utusan Kyai Prabu Duryudana supaya mboyong Asmarawati. Lah kok tak mentahke rembuge Begawan Durna. Oh, pancen menungso ra tatanan. Gugu ngarepe dhewe. Rumangsaku tulus kumawasa dumeke dikongkon dening para Pandhawa. Terus rumangsaku kowe duwe kekuatan dumeke dikongkon dening para Pandhawa. Oh, kowe wis ngina karo Lesmana Mandrakumara. Oh, perkara iki aku ora trima. Perkara iki aku ora trima. Petruk Kanto boleh dandani pakardimu. Aku ora bakal wegah midana karo kowe. Mangrin. Hop. Niki nek kula mengamingu ngenten iki suwe-suwe kula vertigo. Salah siji mawon sing nesu, mengke perkara kedadeane napa mangkrubut loro kula ora wedi. Lho, cangkeme. Salah siji, iso ora? Salah siji iso ora iki ya? Mumet sirahku nek terane kaya ngene. Petruk, nun. Karemu piye? Niki padha-padha ngayunake Dewi Asmarawati. Perkara diwenehke sapa? Niku ora usah dadak sampeyan nesu kali kula. Aku nesu karo kowe mergo kowe ngelek-elek Lesmana Mandrakumara. Nuwun sewu, kula ngemutaken Sinuhun Prabu Asmaradewa. Aja nganti dawah wonten juranging kasangsaran. Nek nganti putrane mriku diwengku garwa dening Ndara Lesmana Mandrakumara, padha karo Sinuhun Prabu Asmaradewa nika mentala nyumurupi kesangsaraning atmajaning Ndara Asmaradewa inggih menika pun Dewi Asmarawati. Perkara kuwi mengko dudu perkaramu, niki perkarane Sinuhun Prabu Asmaradewa.
Kowe karo aku nang kene iki padha-padha wong nglamar. Padha-padha nglamar. Kowe ora usah ngelek-elek karo penglamar liya. Nuwun sewu kula mboten ngelek-elek ning kula ngaturke napa sing dumadi lan napa sejatine sing lakon. Tur napa sing kula kandhake niku mboten gawe-gawe, niku kenyataan, niku fakta. Lho, iya, ning rasa do ngomongke ning kono-kono. Kula ngomongke niku mboten perkara kula ngelek-elek karo sampeyan ning kula ngomongke kalian Sinun Prabu Asmaradewa aja nganti Sinun Prabu Asmaradewa menika nuwun sewu nyatane Sinun Prabu Asmaradewa niku ora kenal karo Lesmana Mandra Kumara. Ora ngerti wujute. Dadi kudu diterangke wujude kaya ngapa, watake kaya ngapa, aja nganti Sinun Prabu Asmaradewa niku menglung malingke putrine ning atmajane sengsara uripe niku nek cara kula mboten pas. Kok kian cangkem kowe, sampean yo kian cangkem. Loh. Kowe nguneke Begawan Durna cangkem. Lah niki jenenge apa nek kudu cangkem? Wong jenenge cangkem iku dadak kok sampean yo nguneke kula kok. Lho kowe meng batur, batur rak wujude. Ning tuwane tuwa Petruk. Nek arep sopan santun ora sang nguneke cangkem wong tuwa. Sampeyan niku arep ketoke jenggote putih, nek diitung umur karo Petruk, tuwa Petruk karo sampeyan. Sampeyan lahir lagi wingi, Petrus berabad-abad urip teng alam donya. Ngunekke cangkeme sak penake dhewe. Apa dianggep aku ora wani ngunekke cangkemmu apa piye? Aming cangkem pendhita kaya ngono kok diwedeni. Petruk sabar Petruk. Mangke riyen kula mboten marahi kok, niki sing marahi. Nek kula ken anteng kula ya anteng, kula ken lerem kula ya lerem, kula sabar kula ya sabar, kula ken ikhlas kula ya ikhlas. Nek Petruk dicamak Petruk dianggep wong kleru kula moh. Nyatane kowe kleru, kleruku nggo napa? Kowe iki ngelek-elek Lesmana, bola-bali dibolan-baleni kaya ngono kuwi rembuke. Saniki ngeten mawon. Niat sampean pripun? Niat sampean pripun? Loh, kowe nantang karo Begawan Durna. Loh, Petruk iki biyen ra wedi karo sampean. Dadi nek sampean ngunak-unake Petruk iki sekalian mawon tak tantang karepmu piye? Wis ngono wae. Macem-macem ora. Iki anggepe kok malang krek iki. Wong tangan-tangane dhewe kok ora entuk. Apa kok kula malang krek nyilih tangan sampean apa? Ora nyilih tanganmu kok ora entuk ora. Rumangsane ora. Ayo sampean ngejak napa? Kula Petruk ning kene kaya ngene, padangane wani, petengane apa meneh? Rupak wani, jembar wani. Oh, ora usah au-au. Kula tak takon karo sampean ngejak apa ora usah au-au. Oh. Ndara Kartomarma, ya Petruk. Aku sing tekan papan kene. Wonten menapa kok kula dioyak karo Sata Kurawa? Petruk rasa dadak tedeng aling-aling. Kowe wani ngembari marang sedyaning bapa Penemban Durna sartaning Koko Prabu Baladewa. Wektu dina iki aku didhawuhi supaya nyingkirake kowe. Nyingkirake pripun kersane? Kowe gelem bali apa ora? Kula purun wangsul nek kula entuk keterangan babagan Dewi Asmarawati putranipun Dewi Prabu Asmaradewa. Nek kula dereng entuk keterangan tentang Dewi Asmarawati, kula nyuwun pangapunten, kula kepeksa ora gelem bali. Kowe ora wedi karo Sata Kurawa. Mangke riyen, biyen ra wedi saiki ra wedi. Petruk ora tau wedi karo Sata Kurawa. Mula nek sampeyan ajeng nyoba karo ponakan Petruk, monggo kula ladosi. Ning nek mengke Petruk menang karo Kurawa, sampeyan do kewirangan aja nyalah karo Petruk. Ora minggat sing areping Kartomarma kendharat dening tanganku. Monggo den kula ladosi. Hi merganing patimu, panggawa tak ayoni Ndara Kartomarma.
Durmagati, Petruk mundula. Aja gawe gegel. Tinimbangane kowe dilanjap dening Kulawa kowe mundula, Petruk aku ngeman karo kowe. Ngeman karo nyawamu. Nek lagi lepudul, cilaka, cilik, lolo, gedhe tekaning pati. Wah! Oh no. Oh, wah! Wong salwangsul kula matur kalih Paman Sengguni. Nek mungsuh Petruk niku. Yen Kurawa dikon mungsuh Petruk niku ibarate kaya dene timun mungsuh duren. Kurawa nadyan kathah namung wujud timun, namung Petruk setunggal wujude duren. Dipun glundhungi mesti mboten kanten-kantenan kawontenanipun. Kalah kawon man kula nyemanggaken. Kula mboten saged menang kaliyan Petruk. Seprika-sepriki kula menika gumun kadang nata kok kalah karo Panakawan karo wujude batur. Kula semanggaken man, satama ya kalah nggih pangestunipun kawon. Kowe anak pendhita ampuh ming mungsuh Petruk kok nganti kalah nek cara aku isin. Kula semanggaken anggipun badhe mestani nyatanipun kula kawon, nyatanipun kula kalah. Dipun menapak-menapakno kalah ya kalah ora sandadak. Kula kakehan alasan malah dipaido adik kula malah loro. Piye Dur? Lemuk. Remuk, lemuk wis. Rekane ngelekke kalih Petruk, Petruk kowe mundula, mumpung kowe durung dilanjap dening Kulawa. Kowe mengijen tanpa luang. Nek nganti kowe engko mungsuh Kulawa kowe kalah, Petruk ndupak cangkem kula man. Mak bles. Bres ki ketusuk apa ngantem? Bles. Bres to. Maksud kula bres ning ra iso omong bres dadi bles. Wong kena iso omong bres kok. Wajal para gantang gejluke lemah klekalke terus Petruk mumbul dada kula didak kali Petruk. Lah iso ambegan man kula. Nek mboten kula mesti semaput sumpah pun. Lah terus piye? Pun kula nyemanggaken lu kalah wis. Lemuk pokoke awake man. Wela dar. Kurawa sapa sing arep maju ana ing pabaratan? Lho, sinuwun Prabu Baladewa kok malah ditata-tata kaya dikapakke. Kurawa sapa sing arep maju? Watak. Citraksi. Nggih, Man. Arep mungsuh Kura Petruk apa? Petruk kantong bolong. Ora gelem mundur saka negara Sanus niki ndi, Man? Sila bentar. Sila bentar. Ngayonake karo Asmara Semoyo. Asmarawati. Bebareng mati tak wujuti. Maju ling. Ngono gandang retan kula. Ndara Citraksi dasar kepara nyata. Petro ngopo? Kowe bali ora? Kula bali ken apa? Kowe rasa ngayonake Asmarawati. Asmarawati arep dipek karo Lesmana Mandrakumara. Mula kowe kalah.
Terus nek kula ora gelem ngalah, kowe perang karo aku. perang karo sampeyan. Ho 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 ho. Oh. Pun mang pikir sampeyan ngomong ngoten niku. Udut anu wis. Saniki ngeten, dipikir sing tenanan. Dipikir piye? Sing mirsani isih akeh. Bener. Isih akeh. Mongko bar limbukan ora do kundur. Betul. Kok kowe kan dadak ngomongke penonton ki maksudmu? Penonton sementen iki wis do mbedhek kabeh. Nek Citraksi mungsuh Petruk niku mesti menang Petruk. Nek nganti menang sampeyan, penonton sementen iki bali kabeh. Penonton sementen iki bali kabeh gelo, atine gelo. Citraksi kok menang karo Petruk ki luwe-luwe mesti ngembet dalange edan, dalange pekok. Citraksi kok menang karo Petruk niku sebagian. Betul. Nek nganti Pak Ratno kagol, sesuk tahun ngarep ora ditanggap meneh. Mergo kagol Citraksi kok menang karo Petruk. Mboten napa-napa, sampean menang kali kula ora masalah. Ning tahun ngarep ora wayangan, sampeyan ning jero kotak nganti bosok. Oh iya. Ha nggih. Mula sampeyan rasa mungsuh kali kula, dianggep bae menang kula, penonton puas, sing nanggap puas, sampeyan bali ora lara awake. Sesuk taun ngarep nek Pak Ratno kagungan rezeki nanggap meneh, Citraksi pentas meneh. Wah, betul. Nah, bener to? Bener. Pancen aku ora mikir tekan semono. Pun saniki bali mawon, bangane kula kalah, penonton sementen iki do ado-ado lho niki Ndara. Ado-ado niki mesake. Do getun atine Citraksi kok menang karo Petruk ki do bubar bali do karo gemremeng balange edan pekok. Ora ngerti wayang Citraksi kok menang karo Petruk do getun kabeh. Siji ora ditanggap meneh, loro kucem asmane. Tanggapan saya sudah. Ora ana tanggapan sampeyan bosok neng kotak wiyaga do mrongos kabeh. Wah. Lha iya, nek sampeyan mulih nyelametke wong pirang-pirang, Petruk, pripun? Sesekecake lenggah. Nggih. Aku tak balik. Oh. Lah sida perang. Rak, mbangane aku dadi wayang bosok. Ah. Luwung mundur kalah neng tetep kabudayan eksis. Ah nggih. Cocok. Tetep ngrembaka. Heeh. Neng nganti Citraksi menang karo Petruk mengko ndak do ora merti dusun. Bener. Mula aku tak bali wae ning tetep wayangan lancar. Jaluk pamen lho. Piye, Cit? Wayangan lancar. Piye? Wayangan lancar. Iki perkara perang karo Petruk kok dadi wayangan lancar iki piye? Ngeten, Man. Ngeten. Kula maju. Heeh. Ketemu kalau Petruk. Petruk kula tantang. Ha iya. Petruk, aku tekan kene arep nglabrak kowe. Terus Petruk omong ngeten niku. Sapi. Sabar. Ndara Citraksi penonton iji akeh. Iki do ngarep-arep perang. Ning nek sampean kok menang karo Petruk, kula kalah. Penonton sing do ado-ado do numpak motor ngebit mlaku lan sak piturute niki bali kabeh. Getun. Mergo Citraksi kok menang karo Petruk. Lho, gedene dadi perkara dianggep dalange ora ngerti lakon, dalange ora ngerti wayang. Citraksi kok menang karo Petruk. Nggih to, Man? Heeh. Mula mbangane gawe kagol wong akeh, gedhe-gedhene mengko sik nanggap kagol, sesuk taun ngarep ra wayangan meneh. Kula karo sampeyan bobo-bobosok ning kotak. Ora dienggo wayangan. Krikiti tikus. Heeh. Luwung kula bali ning kesenian wayang tetep eksis. Cocok ta? Gimana? Kok ora ana watu ya. Munggo ana watu tak kepruk ndasmu modar.
Kowe wong Pangeran Pati Kadanata kok goblokmu. Loh, man. Diditi penggalih. Bangane kula ngamuk Petruk kalah, sesuk sepi nyenyet ora ana pertunjukan apa-apa. Nggih. Rasulan merti dusun do ora nanggap wayang. Napa sampean gelem nganggur? Iya. Sisi sinden gelungane do didol. Heeh. Mergo ora ana wayang. Wiyaga ikete dong njamur kabeh do ming do dipepe turut ngarepan. Mergo wayang ora ana, mergo kesalahan teknis Citraksi kok menang karo Petruk. Kesalahan sedikit membuat rusak semuanya. Nilang setitik, susu sebelangga. Ngawur ora. Nek gawe ukara wis apenake dhewe. Nggih napa mboten? Nah iya. Wis ana mundur ana minggaten. Lho, ampun Suman, kula niku golek benere kok. Lah iya. Nggih menapa mboten? Ah iya. Awulung kula kalah, ning wayang sesuk tetep ngrembaka. Sesuk taun ngarep Pak Ratna wayangan meneh. Merti dusun tetep jalan, rasulan tetep jalan, wayangan tetep eksis. Cacat. Betara kok, Rak. Kukula nggawa rek. Ngene mecangkemmu. Lara ati. Wong kok dipringgake becik ora kena. Wayangan tetep eksis. Dus tetep jalan. Kuwi bakale kepenak man. Lah iya wis ora omongan ro kowe wis. Mudara. Sengit tenan. Rumangsaku Kurawa 100 kok sik petuk 90. Ora ana sing waras babar blas. Dur nun. Perang oleh. Nggih. Mungsuhe sinten, Man? Mungsuhe Petruk Kantong Bolong Dur. Wah, dalah. Petruk ketibal 17. Wong elek nyolok mripat ming batur kok. Mungsuhe Dursasana. Man sekecake kula tak wangsul. Lho. Dur, si. Dur, pun mboten mawon, Man. Wis tekan adoh wonge. Memungsuh Petruk kok gilane ra jamak-jamak. Nuwun sewu nggih anak Prabu Baladewa kados pundi lelampahan menika nggih. Maning jajaran Sukertaning Bawana. Wah, iblis lanat Petruk. Kantong bolong ketibal 17 wong elek nyolong mripat. Kowe derajate ming batur wani nyas Maranata Mandura Prabu Baladewa. Ijeng Maranata Mandura Prabu Baladewa. Petruk ora minggat grethek nang kula dadi apa wae. Sing maju rak dudu Begawan Durna ning Durna ngendelke Sinuwun Mandura. Wah, bengok-bengok saka kadohan. Weh, Petruk Kantong Bolong ora gelem minggat. Iki nata Mandura Prabu Baladewa tandangana. Dianggep Petruk ming wedi digetak kaya ngono. Petruk kulino disenggara macan. Petruk kulino digetak-getak wong ning dalan nek digetak nata Mandura nek liyane dawa dina Petruk. Ayo, iki anake Semar. Prabu Petruk Kantong Bolong legane ati. Sumaning jajalan Sukertaning Bawana iblis.
Wah, kowe batur nek kok kemewat ucapmu kaya ngregem jimat kowe wani ndelat Besi Abang Barat. Kowe ngerti ora? Iki sapa? Iki sapa Petro? Lho iki Petro karo jenenge dhewe kok lali iki. Iki lah sampean niku sinten? Sampean Sinuwun Prabu Baladewa, gene ngerti? Nggih, kula ngertos. Kersane pripun? Kowe bali. Kula diutus pepunden Pandhawa lho, Ndara. Ning nganti kula mboten entuk gawe, saora-orane cilik entuk kabar. Pripun kabare Dewi Asmarawati? Pikantuk kula boyong wonten negari Ngamarta menapa mboten niku kabar sing gumathok kula aturke pepunden kula para Pandhawa. Nek kula entuk kabar kula purun wangsul ning gandeng sing dawuh sampeyan ora diwenang nundung karo Petruk wong kula niku teng negara Sela bentar. Sing duwe wenang niku Prabu Asmaradewa. Nadyan kathah-kathah panggendanipun Sinuwun Prabu Mandura mboten ajeng kula agem ning nek seklimah ngendikanipun Sinuwun Prabu Asmaradewa. Badhe kula candhi engko jiman. Lho, yen kono kowe wani karo Baladewa. Petruk tuthuk watu siramu mudhar kowe. Kowe niroke Baladewa. Sampeyan niku senengane wis nesu sikik kok. Ora gelem ngrembug kanggo cara bedamen dirembug sarana musyawarah. Ngerti-ngerti anggere ana masalah ayo Prabu Baladewa. Iki nata Mandura Prabu Baladewa. Iki Prabu Waning Pinto, Wasi Jala-jala, jajan ora bayar, utang ora nyaur. Dapurmu. Kowe pokoke sae bali. Kowe bali. Nek kula mboten bali, kowe wani karo aku. Nuwun sewu, kula tetep mboten ajeng wangsul. Mbahane kula bali didukani karo Pepunden Pandhawa, luwung teng mriku kula modar kula wujuti. Lho. Wani tenan karo Baladewa. Lah nyuwun pangapunten lho Den sagedhakan iku lho kok bangsa wani. Ora minggat karo maning Baladewa. Kuwat nadai Kyai Nenggala aku meguru 20 taun karo kowe Petruk. Mati dereng aku. Sabar Gir, sabar. Marwa sing sang Manggyat Kurda kota kaping irika sang Pinarwasa irika sang Pinarwasa kula aturi sabar. Sinuwun Prabu Mandura kula aturi sabar. Sinuwun sampun ngantos dipun alang-alangi. Petruk saya ngiyas marang ingkang putra Panata Mandura Prabu Baladewa. Petruk saya ngece kalian kula. Petruk badhe kula tegeli. Menawi ngantos kateman mekaten ingkang getun panjenengan piyambak. Jur nyatanipun panjenengan menika tasih sederekipun para Pandhawa, tasih pepundenipun para Pandhawa menawi ngantos panjenenganipun Sinuwun Prabu Mandura menika nyikara dhateng Petruk menika mangke saged kula wastani keriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Mila perkawis menika kedadipun rembag. Kula ingkang badhe dados rana supados sak mangke boten wonten ingkang kula anggep banci ndemban siladan. Sedaya badhe kula sami, panjenengan ugi dayuh kula, Petruk ugi dayuh kula. Lah saparipun Sinuwun Asmaradewa kados pundi? Nalika semanten kula merpeki dhateng anak kula. Inggih menipun Asmarawati. Sareng anak kula dangu sinten ingkang badhe jatuh minangka dados jatuh kramanipun piyambakipun menika mak mboten milih-milih dhateng calon guru lakinipun. Namung wonten neruba pepanggil syarat pinanganten putri. Lho, syaratipun menapa? Syaratipun menapa Sinuwun? Waton temanten kakung saged batang cangkriman ingkang dipun aturaken anak kula pun Asmarawati menika badhe dipun ladosi
wonten ing Madyapada prapteng delahan sinuwun Mandura. Ing Sri Baladewa Narpati Twenareswara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon Cinawi. Om jagat waisaning Bathara Wayaptara jagat. Waduh. Dioji semban kula sinuwun Prabu Asmaradewa. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene jengandika saged nengahi perkawis menika. Malah samangke kula nyuwun pamit wangsul dhateng negaring Astina angombyong sowanipun pinanganten kakung. Supados saged ambatang cangrimanipun ingkang putra-putri inggih menika Dewi Asmarawati menika langkung prayogi sinuwun. Sinten ingkang saged kundur sarta angombyong sowanipun pinanganten kakung menika sakmangke badhe tinampi pasuwitanipun saha anak kula badhe ngladosi dhateng piyantun kakung menika kula wau sinuwun. Kula nyuwun pamit. Nggih, ngatos-atos. Sembah kula katur Sang Tawa Begawan Duna. Nggih, mangke badhe kula aturaken kula nyuwun pamit sinuwun. Inggih, sinuwun mugi-mugi lebda ing karya. Menapa kula mboten benten ngaremen sampun panjenengan ngendikaken sinuwun Petra ingsun Nalindra ora kena mbanci ndemban siladan. Semono uga sira bali marang Praja Ngamarta sapa ingkang tinuding dening para Pandhawa bakal mengku garwa anakku Asmarawati tumuli atur ana tindak mrene lan batang cangkrimane anakku wadon. Oh inggih, iya ngono Petra. Oh inggih, nggih matur sembah nuwun. Nah ingatan kula badhe wangsul dalaran kula sampun pikantuk keterangan babagan ingkang putra-putri Dewi Asmarawati. Iya, Petruk aja kaya bocah cilik. Kula nyuwun pamit sinuwun, sing ati-ati Punakawan. Muga-muga ora ana alangan nggonmu bali marang Praja Ngamarta lan bisa tatas titis sarta teteh nggonmu ngaturake apa kang dumadi ning negara ing Sila Bentar. Nyuwun pamit sinuwun, sing ati-ati Punakawan Petruk aja kaya bocah cilik. Kawusa ing nedeng lumampah nenggih Kelurahan Petruk kantong bolong riwusnya nampi sabda tama Nalindra ing Sila Bentar sigra wangsul tumuju dhateng negari Ngamarta. Nalika semono inggih lumampah minggarga medhun jurang ingkang riyari obor amung gebaring ludah kulawan tadhit
kasambeting dalu nalika semanten papan cerak kinawi ado papan ado kinawi cerak tunggal papane siji caritane nanging kaya bareng angkate gumelaring negaring tlatah sabrang wonten Nalendra gagah pideksa godhek wok simbar jojo lenggah madaning dampar sineba sanggaring para wadyabala katinon saking Mandrawa lenggahing sang nata nganti kaya perjurit mandraguna Riseteng Nalendra yaksa lalaku kya malwalya ingkang
gambira marang hangise siung metu Prabowo Kuramawali an lesos apragambo tetyata balarso jurnaning lawan Dwi Rorotro ya jagat dewa Bathara ya bandaku ya donyaku ya bondo bandaku dhewe ya donya donyaku dhewe nang brul mbek miyong tergelung sengu wong wadon wong ayu wong manis waladal ora ana wong wadon ing keduka ngrubuhake bebeteng jiwa kanalindranku kejaba mung sira Yayi Asmarawati banget nggonmu bondo marang penggalihku wekasan nglumpruk tanpa daya kapandhuk rasa tresna ingkang bobote tanpa beda kaya wong nyangga bumi nganti bingung nggonku napakake marang kahananku nggonku napakake kelawan jejerku minangka nalindra ing Pulau Gedhah Kencana Prabu Gendra Suropati ingkang bakal mengku garwa kelawan sira wong ayu sira denok doblong tampanana katresnanku tampanana rasa sih tresnaning pun Kakang Yayi Lung ketoke iki kok sinuwun Prabu Gendra Suropati iki kok miturut pengendikane kaya wong gandrung sajake iya kaya mau nyebut jeneng wong wadon sapa Asmarawati kowe ngerti kuwi sapa blas ora ngerti rak wong endi kaya ngapa wujude anake sapa mbok kowe munjuk atur ngelingke karo gustine nuwun sewu sinuwun sampun kinten kula badhe wantun sumalena munggel pangandika panjenengan nanging kula nuwun sewu ingkang wonten ing parepatan ageng menika mboten wonten wanita ingkang namipun Asmarawati namung menika ingkang abdi toga kalih bilung Mbah Rekyana Patih ingkang sowan ngabiyantara ngersa paduka Gusti kula sanata nanging sabab menapa dene paduka paring dawuh mekaten waladal wah ora nyono lah kok tembungmu manis manuhara jumbo karo wujudanmu kowe wanita ingkang sresti ing warna mula barang kowe munjuk atur kersaning pun Kakang biya waduh lega penggaling pun Kakang Bembane kaya wong ketaman pepeteng kepapak obor sewu biar padang trawangan atiku. Wah. Cahayu. Mumpung dina samengko ora ana nayaka Punggawa Pulau Gedhah kecerike padha sowan ning negara. Ayo ndak kanthi manjing pagulingan. Laden ana brantaning pun Kakang. Ora usah dadak duwe rasa tida-tida kang dadi atimu kowe njaluk apa watun ora nyuwun tumurun ning rembulan mesti bakal tak pinangkani. Apa kowe njaluk nganggo nyamping Mas Ginepeng, njaluk nganggo suweng ingkang gedene sakurungan jago. Matura marang Prabu Gendra Suwarapati. Watun kowe gelem winengku garwa dening Prabu Gendra Suwarapati, panjalukmu mesti bakal tak pinangkani. Panjalukmu bakal tak pinangkani. Waduh, piye Long?
Ai sembo nek kaya ngene iki sangel. Wong lanang ki anggere gandrung karo wong wedok nyawang kancane kaya dene wong wedok sing digandrungi, ya wis kuwi gandrung yang stadium akut. Waduh. Stadium Mandala Kerija. Nendang gundulmu kuwi, Gok. Ora emosi tolong kowe iki. Tegese kuwi wis gandrung sing kepolen ngono lho tegese. Ngono. Kimcil kepolen. Ah iya. Iya bener. Ngono. Gandrunge wis ora iso dielekke, gandrunge wis ora iso dindakke. Mbok kowe nyedak, Gok, nyedak. Nuwun sewu. Panjenengan nek kaya ngoten niku mengke boten sae kedadosanipun. Sinuwun menika kula ngabdi pun togok. Sinuwun. Sinuwun Gendro Suwarawati menika ingkang ngabdi pun togok sinuwun. Sampun ngantos panjenengan gadhahi sloga ingkang kados mekaten diwaji. Diwaji kula aturi emut menika ingkang ngabdi pun togok, menika ingkang ngabdi pun bila. Mriki menika mboten wonten Dewi Asmarawati sajaipun diwaji nandang gandrung. Ingkang semunipun sampun nuwun sewu mboten saged dipun emutaken ning tetep kula aturi emut sinuwun. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu Nggara. Iya, pokok wonten dawuh. Wis suwe nggonku lungguh ning dampar. Pun kawit wau jam 8 enjing ngantos sakmenika jam 11. Apa aku wis paring dawuh? Mboten paring dawuh ning ngendika kathah-kathah. Aku ngendika apa? Panjenengan ketingalipun gandrung kaliyan setunggiling wanita. Naminipun Dewi Asmarawati. Malah ingkang abdi pun togok sampun kinten kula menika wujudipun pawestri ingkang namipun Asmarawati. Kula dipun kanthi manjing pagulingan. Wah, bangsat. Kena apa ora ngelikke marang aku, napa ora ngelingke karo aku? Sampun wungsal wangsul kula ngemutaken. Pun bola-bali ning panjenengan menika nuwun sewu peningalipun kados dene kosong wonten lho. Ngalamun ning kok ngendika lho lah menika ingkang bebayani wonten mriki menika ngalamun kok omong. Ya ta, Gak? Heeh. Mangka sing diomongke bab wong wedok tegesipun nuwun sapunten menawi panjenengan menika nedeng nandang gandrung. Togok wonten dawuh. Mati aku kok. Lah pripun? Aku ngimpi ketemu wong wadon. Jenenge Asmarawati, ndak wengku karo dheweke ora suwala, ora selak manut dadi karo aku. Nggih. Durung nganti lakon aku dawuh karo Asmarawati gregah, aku tungu tutangi saka Nendra. Nggih. Salajengipun wiwit dina aku ngimpi tekan saiki wis ana Sabtu ari kelungguhan iki. Nggonku ngimpi wancine anggara kasih. Lah kok dadi aku ora iso ngalekke marang Asmarawati, suwe ning suwe gumana musik ana ing paningalku. Ngleda bebeda marang pikiranku, bebeda karo paningalku, ngosak asik karo batinku kok. Terus mula niatku ora bakal kendho. Kok wonten dawuh, kowe batur ingkang wis wareg mangan gempalaning jagat legiasi ning kanan, kowe kebak pengalaman. Nggih. Kowe ngerti negara Sela Bentar. Nadyan dereng mangertos watun wonten namine mesti wonten wujude. Kok wonten dawuh. Aku derekno, aja ana prajurit ing melu. Mengko mundhak ngabar-abari apa sing tak gayu. Nggih. Manjing kampuku tudono papan dening Sela Bentar. Parengipun Asmarawati arep tak jaluk. Menawi mboten dipun parengaken arep tak colong. Nuwun sewu menika pakarti nista. Nista manggih utama. Liripun panjenengan paring dawuh nista manggih utama. Nistaku aku nyalang wong wedok nanging nyolong wong wedok ora tak sengsarake. Tak tibake ning kasur babut ing kebak kamuten derajat lan pangkat. Oh nggih. Nek kersa panjenengan kados mekaten kula kantun derek mirung aja kari mampan nang kampungku. Ngambah ndir kantara gok swawi sinuwun kula dherekaken yo.
mandhap saking Kancing Gelung sampun kekanthenan asta kaliyan Dewi Asmarawati. Lah ya wis piye meneh wong jeneng wong doyak-oyak ki ora pasrah. Ya ora ngono, ya wong nyatane ya wis jodho kabeh. Petro, Nun. nggonamu eneng ora? Napa? Wong lanang sing maune wegah ning sidane gelem. Oke. Klebu kula barang niku. Ana panunggalane. Ana. Jebul kene ya ana. Sampeyan niku nyemoni niki. Ora sesuk wonten niku mbok kajenge engko nek kagol penggali malang rekoso lho. Engko nek sing kakung moh meneh sing wedok nguyak-uyak meneh sampeyan kali kula dadak mlayu-mlayu ngalor ngidul. Iya, Petro. Nggih. Pun mantep. Wis, Petro. Syukur. Watuk kok dikelirke. Ora apa-apa, mula watuk tenan kok ya. Syukur nek pun madhep mantep. Iya, Petro. Nggih pun nyatane ngendikane Sundarawati Dewi Asmarawati menika beto kanugrahan. Ya muga-muga iso ditampa dening para Pandhawa. Iya, ngono kawan. Nggih. Gatotkaca ngaturke panuwun ya Gatotkaca. Sami-sami mboten dados menapa. Mugi-mugi Kanjeng Pamanugi atut runtut anggenipun mangun bali wisma tuwin bebrayan kalian Kanjeng Bibi Asmarawati. Muga-muga mengkono Gatotkaca. Wis diwengku garwa karo satriya bagus branyak pasemone. Aja lok kelangan lak colong Dewi Asmarawati. Hei! Untuk Gatotkaca. Gatotkaca. Bibimu ilang Gatotkaca. Garwaku Dewi Asmarawati ilang. Menyang endi Gatotkaca golek ana Gatotkaca tulung ana aku. Lenggah prayogi Paman. Ngaguna aku balekno ora bakal balekke. Aku tresno karo kowe. Kowe kudu dadi bojoku Asmarawati. Aduh. Woi. Wong murup sak tebok dadane Gatotkaca sapa Prabu Gendra Swarawati. Jaluk Asmarawati gimerdasmu. Wah, mati dening aku. Woi! Padha surak mawurahan manengker gumuruh. Pandhawa kelakon mboyong putri saka Sela Bentar. Kasinggihan mekaten kok Prabu. Mboten badhe nggadahi niat menapa-menapa kejawi namung ngalap wahyu ingkang kinandhut dening Dewi Asmarawati. Ya, Yai Kresna. Sapa sing dadi jatu kramane? Winengku kadang paduka ing Bumi Tawu pun sedewa. Ya, pun ngakang melu mangayu bagya Yai.
isin ora iso ngrabek Lesmana Mandra Kumara. Mundur menyang Sukalima. Oh. Arsa madangi jagat tumungo-mungo paning sapucaking wukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung Ndara Sedewa kelampan daup mugi-mugi tansah manggiya katentreman kebagas kewarasan kawilujengan saha kesarasan lan tansah tresna asih ngantos dumugi puputing yuswa ya Semar purnaning gati Surasudra janing Kang Rat Subrastu kaping Dharmastuti rahayu sami makarya rahayu ingkang samya pinanggih kula nyuwun pamit matur sembah nuwun ingkang sakalangkung kadang.